kejeron aku mahat bola. Iki. Iki kejeron iki padahal kowe kandel iki bola. Terus diangkat wae, kurang diangkat iki bola. Nah, diangkat ngene wae bola. Inilah drone. Nah, iki kejeron iki bro, rada diangkat ngene wae. Kapale mlebu gua bro. Sik pisan. Kejeron aku mahat bola. Iki. Iki kejeron iki padahal kowe kandel iki bola. Terus diangkat wae, kurang diangkat iki bola. Nah, diangkat ngene wae bola. Inilah drone. Nah, iki kejeron iki bro, rada diangkat ngene wae. Kapale mlebu gua bro. Sik pisan.